Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun karahayon katentreman sosih wiloso Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah sumanding dhumateng panjenengan para tamu, kakung putri ugi kawula, panjenengan para sepuh, bini sepuh, terasan sesepuh sedaya ingkang saestu kula bekteni. Ibu bapak tamu kakung yang putri ingkang sangat winantu ing pakurmatan ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan sedaya para tamu kakung putri boten sasana pahargyan boyong temanten kang ginelar panjenengan Bapak Ibu Sudina ingkang mengkugati mapan wonten ing rayong Sambirejo Jumantana Karanganyar tentram. Para tamu pepanggihan malih kalian kulawarga campur sari ringkes luwes Sangkuriang Woyo-woyo ingkang mijil saking Ndederan Desa Pojok Mojo Gedang Karanganyar tentram. Sangkuriang ingkang pun pangarsani Raka Mas Temon derek ngregeng sanggayengaken hajat ingkang ginelar Bapak Ibu Sudina dalu punika mugi saestu saged katampi kanthi bingah saged damel regeng mewah gayeng pepanggihan wonten ing dalu mangke. Sowan saking kulawarga Sangkuriang Woyo-woyo nganti ugi sowanipun Triwara Widawati sunggal mbaka sawiji bareng kula kanthi Mojo Gedang Karanganyar tentram Mbok Dembi. Ayo Mbok jos Solo Baru Sukoharjo Makmur Elia Sanjaya. Sang bintang Pantura 4 Indosiar Eva Karisma.
para widowati sang kuryang woyo-woyo sowan mugi tamu regeng miwah kayong pepanggihan dalu punika. Wilujeng lengkap para tamu, wilujeng laras lelipur sang kuryang woyo-woyo. Nuwun.